Bapak aja kang ngantuk ditangkapno ludruk larang-larang ana sing ngantuk ana sing rasan-rasan Lih, aku sing kaget. iya mek rasan-rasane enak ngono tak rungokno ae. Lah rasan-rasane apa? Lho sing metu dhisik kok gapura. Lho wong patrahe yo gapura kok katene mengelak, pancene ya padha gedene. Yo ngerti gak? Arah kate mlebu rene. Heeh. Mlebu yo mlebu rene. Lah ana gapurane loro to? Loro. Iku padha apa ora? Padha. Lho lah ya wis sadar diri. Awake dhewe iki koyo Wis gapura. diomongi, mek sing metu dhisik ku sing ayu. Lapo kondisike? Lho. Aku iku mang gak dhisik, aku teh njupuk mik. Gak mungkin kon ku ayu. Mek ayu dipasang fotomu nang kene. Iki lho, ayu iki lho. Kembaran iki lho. Lho, saiki kowe dipasang ngene kowe bangga lah meneh lek dipasang nang gone ngarepe surat Yasin. Ayo, bongko ta. Lancang. lho lah iya ngono ae kok bangga-bangga iku lah ngono iki lho. Ya apa? Apa jare Pak Dik ku mau? Tak Diurupno pitik. Lah, Apa Mas? Waduh ngomong lanang tawe to tak jeloki lho sampean ku. Meneh-meneh mek nyemir brengos ku sing rata. Uwane jek ana kaya dara sembur ngono lho. nggih saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak kompak? Sampean Ami. Padahal ditanggapno ludruk iki larang-larang. Asline kudu kompak. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Selamat sedaya sing rawuh. Ugi selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Kapok kon klebon orong-orong kon. Apa yuk? Seta. Lah beku sokone. Gak ngono lho. Diri mak domong lanang apa wedok lak makel Wedok. to. Lah iki mang terus ngetokno swara apa? Lanang. Lari apa kata kempit? Jajal to kepiten sing nemen se. Nggih. Nah. Jajal se, uji. Tahu. Tak kempit aku melok nyinden wayang suwengi tak lungguhi. Terus Isu tak delok ndase biru. iku ndas apa? Ndase penyu. Lho, Blok. sampean iku duwe ndas penyu. Ana. Sing delok. Lah kok delok? Padha karo gawe bojomu. Iya ta? Monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas kanthi sareng nggih. Sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun suwane para rawuh para undangan kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Atur kunjuk dumateng jenengan sami kula aturi matur sembah nuwun donga kula kateng jenengan mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kakak barokah. Amin. Ugi mboten supe mami ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa niki nggih. Nggih. Niki acaranipun apa? Sunat
sunat dong wedok kok sunat iki lho gambare wedok mi ngawur Acara apa iki? tasyakuran Ulang tahun nggih. nggih Lah Mep, arek iki ulang tahun bapake gak sunat yo gak dadi arek iki. nggih didongaaken mami Heeh. dados larek ingkang soleha Ngaten. berbakti kepada kedua orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa. Ugi matur sembah nuwun katur channel-channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kuwata sanget. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya channel-channel YouTube yang di depan. Bapak Soleh, Mas Dion, MKD saking Mojokerto. Sugeng dalu. Ugi yang sebelahnya kula mboten pirsa nggih ngapunten nggih. Anyar. Sukses selalu nggih. Yang bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Nggih. Ugi konjo matur sembah nuwun channel YouTube Budi Wijaya TV wonten napa mawon yuk. Wonten cerita-cerita humor, Sing terbaru campur sari gelewung anti galau. ugi ana ludrukan yuk. Nggih. Jangan lupa di komen, di like, di sekekrep apa jenenge? Sik jelas no penontonnya engko lek aku sing ngomong jare kok Sesaser kretep apa? wis sakarepe lambemu. Di channel YouTube Gundul TV. Mbok pilih jenengan kepingin pirsa sejarah seniman termasuk Mami Okta seniman sak Jawa Timur Nggih. diliput nang Gundul TV Dan yuk. Gundul TV semerep asline Mami Oktan iku ket lahir cower jaler. Lanang matamu ngono. Nggih. Aku nang YouTube tadi wedok kok. Nggih Mami Yuk. boten supe Mami ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Sugeng dalu. Saking Sabu Lamongan. Sugeng dalu. Saking Dawar matur sembah Sugeng nuwun. Ugi saking pundi? Arkas. Sugeng Damean dalu. wonten ingkang rawuh niki dalu menika sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ugi konjo tim pedot jalur langit rada absen iki dalu Nggih. niki tapi titip salam katur jenengan sami ingkang sampun Nggih. rawuh. Nggih. Dik kadisuut sugeng dalu. Sugeng dalu ugi Abah Kusnan. Apa Kusnan sugeng dalu? Ugi Bapak Kuswanto, ugi Samudranyu matur sembah nuwun. Tasih ayang goyong dalu menika sound systeme. THJ Audio Lightinge yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Jumbo kali kepadatan saban temeriki langsung kemawon Bedayan Sekarsari sesarengan Bro Limbuk. makin tak sapanane ada tentang tak lakonane ayo tulur apa sani kepiaran terang Budi Wijaya. Temeriki nggih sampun rawuh Sinten Mami? penggemar berat sahabat Budi Wijaya. Kang Budi. Matur sembah nuwun sak Jawa Timur tumplek belek. Nggih, sing boten saged mirsani mriki hadir ten mriki saged menyaksikan langsung Umi lewat Kenti. channel-channel YouTube yang di depan. Sugeng dalu, Umi Kenti, Umi Balung Balung Mojo. Mojo. Sugeng mirsani. Nggih. Yuk yuk Nggih Mami. langsung kemawon anak-anaknya WDW ayo diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias dan Ning Rani Asmara.
momol ditekati awamane angin aku paringanku Mbak Rani kali Mbak Dias sampun Nggih. Iki Dipun lajengaken. sing duwe gunung cupak ya pabrik areng. pabrik arang Nggih. jeragan Nggih niki jeragan. omsete areng ayu sedina iso 5 juta Nggih. Ning Sanana Disco dan ning Marsa Aulia. Marsa iki sing duwe pabrik dam anjang-anjang taline rawe aja dipandang ana sing duwe pengeneng ora lontura wong sing ijo malih putih bujang meneh ora ngoyoro sing duwe kerja granate mulih sabaripun Mbak Sanana Disco kali Mbak Marsa 3 darah cantik Nggih, manise Jawa Timur. Ning Putri Agung Sedayu, ning Nyantika Dimasari, ning Kiki Amelia. Iki 3 darah. Ning Putri niku darah napa? darah rendah Ning Nyantika. darah tinggi ngamukan Nggih. Lah ning Kiki. darah kotor mari opname ya gas ali-ali ben kuningan dilali-lali saya kelingan etan kali pulang ya kali arep nyabrang ke no wate etan kemati pulang kemati yen tak timbang padha abote 3 darah sampun mriki dipun lajengaken Bu Inge Sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur ning Ikar Bong. Nah ning Ani Kumala Sari Padha-padha njobane. Mustika Tuban. Situke Wonosalam duwe perkebunan duren Nggih, nek durene dereng uwoh, klengkeng lah lek klengkenge dereng uwoh, matoa matoane mboten uwoh. pace siap-siap horke yuk jos hae oh ya jos oh Mbak Ika seserangan Mbak Meni sampun mriki dipun lajengaken Pengreman Asri Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono.
lakonane Rendang Jombang mampir sangat lemah kenang ake wetine nek sambang mas kirimo ingsun yen ora seneng nopo sini sabare Bu Titin kali Mbak Susan langsung kemawon. Tiga seniwati sekaligus Ning Vikum Sukrisna, Ning Endang Sukendut dalam sinetron Untur-untur bingung Ning Sartini dalam sinetron kejamnya ibu angkat. Langsung kemawon temriki kula tampilaken senior saking keluarga dalam Lutur Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantup Lamongan, Ning Mary Sudayat, saking Mojosari, Ning Erma Arifin, saking Jombang. Tuan rumah niki padha Jombang. Ayo. jangan foto, jangan promo, jangan asal orang siji sok. Oh ya, cus, mama gentuk blendrang. Tepak rombongan kono blendrange barang. Nggih. Iki sing duwe gawe pundi niki kok mboten ketok. Ugi matur sumanuwun Bapak saking Muspika Sugeng Dalu. Yuk. Nggih. Nggih menika padanan sampun bedayan sekar dari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Langsung blender nganan. Masih bersama Delewung, Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang Sumonggo. Monggo Mas.
setunggal tembang aku rela katur jenengan sami. Ye. Alhamdulillah belas. Napa deh?
Sembok, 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 bokong, sembok. Rambut sambut, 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 nyambut cucut. Bokong, sembok, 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 bokong, sembok. Rambut digelung, gelung, gelung, digelung miring. Sopo bae kepergo mesti ngomong. Bokong sembok, bokong isopo. Mati potong sing digodeng. Lambe sing sigar sigar kabundut. Gawe greget kudu kepengen. Pangituan bokong sempat sampun kepirang temen iki. Masih bersama Budi Wijaya dan Ewong Anti Galak. Sakit itu daripada sirai ngeluh, sakit cinta, sakit rindu. Yen wengi rapi seturu, yen awan rata yang mana, amarga tansah kelingan. Nara kowe betul kandamu Cak Ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu. Terima wangi dadi intanku, wani sumpah opo jalukmu. Bocah ayu aja guyang guyu. Lali anak, lali bocah, Lali wayang, lali petung. rasane wong lagi gandrung. Pilih pacar apa pilih Iya weruh? urung aku tak nyemplung ning sumur kompak. Ya Maria Baba rindu, sekina rasane sindu, ning awak marake burung. Numpak dokar mlaku jalan, wong sabar mesti galak, wong sabar mesti galak. waduh emak aduh biung, anakmu kaya wong gemblung. Kapan diko paring pitung? Iwak cucut diwadahi karo kebacut alias kadung. Ngenteki sawah, ngenteki kampung. Budi Wijaya, Budi Wijaya.
kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rena wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukku bocah ayu aja kuya guyu gantung nek kencur Maria pamarindu setina rasa di situ nyawa maragi guru membaca karma kuningon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti emak cuacu biyo anakmu kaya wong bingung kapan dikoparing pitu iwak cucuk diwadahi karo kebajo alias ngadung ngeteki sawah ngeteki kampung Kudang Jombang arane Jawa Timur Klaten uketi sapa kota beriman bersedia yang wis dadi nyatane kota santri ya pancen angka pandake kasenia lutruk iku kabudayane lutruk putih wijaya iku lutruk andalane Mas Didik orang kaiku pimpinane dasare Pancasila Kesadilan dasane tertawis sedaya hukum ora lali dinamin jaya pancen aku sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkat pembangunan pancen aku kota Kabupaten Jombang. gimana kalau bau batasan saben bedayan sekarang kang dipun lajengaken keluarga dalam saking keluarga seni Ludruk Budi Wijaya yuk wonten informasi Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso.
wonten wong Jawa nenenan jroning suku kudiling lan waspada bejo becane wong lali cip bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu kula Mami Okta lan kula ning Ingo Wijaya ngaturaken sugeng kululan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.